luar biasa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Komen. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Mbak Limbu. Mbak Limbu. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Sampeyan berdua ya sehat ya Nggih Mas. pangestunipun jenengan sehat walafiat. Prasaku saya lemu lho. Walah nggih Ning Mas. lemuo sehat, lemuo singset sampean. Nggih, sehat singset nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Nggih Kowe no. emang roh wiwin sindenku, mbasa nyanyi nembang. Nggih. Mulane kula ngimbangi niki kula Iya. nggih asline ngempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sidene jenengan pun pas. Padha-padha ngeten nggih. Ora bingung ya Mas sowanene wis bola-bali sowan tratah kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan iki luar biasa Mas. Pokoke teng kandangan niku mboten kados tiang lintune. Ngono ya. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe dulur dhewe kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Kasreman mriki teng setunggal. Teng Kasreman ki lagi sepisan. Tapi kan nyuwun sewu. Piye? Piyantun mriki niku grapyake ra kaprah lho Mas. Oh iya. Nyedulur semanak. Loh wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe Kowe dugi iso kandha mawon. ngono? Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking Piye? kelir. Heeh. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek gak salah sembetol lampu abang niku lho. Hansip, Hansip? Linmas niku. Linmas. Monggo pelawake metu langsung mlebet langsung mriki tiyek ngeten niku. Langsung monggo mlebet jeding ngoten. Diarahne kaya ngono. Lah nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen Mas. Piye? Seneng ya Mas? Seneng. Heeh. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Heeh. Dangu mboten panggih jenengan Iya. tembange wau nggih pas. Tombo kan. Tombo kangen. Tombo kangene kula pengen panggih jenengan dereke jenengan paring Kurang mboten panglipur. nate panggih kalian Pak Didi. Ki apa to Mas, sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata trapsila apa ora kowe iki adat keja apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Lorak-lorok. Ya genti-genten ngomongi nganu Nggih, genti-genten Mas. ben gak tupangsun ning ngrungokne ben gak bingung. Nggih ngapuntene lho, kula asine nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh, Bu Mujiati. Pak Lurah. Bu Bu Lurah. Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah Mulyani nuwun. kalian Bu Mujiati. Ijek nyelone. Bocah kok ora duwe tata trapsila. Sopan santunmu mbok kek endi, Mas? Kowe Jawa apa ora? Aku ngelingno kowe ngono. Ngelingo kok langsung nyerontol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Nggih, ngapunten lho Mas Didi nggih. Ancane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Oh niki teng daleme Bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong pancene Bulurah ki ya piyai terpandang ngono kene. Terpandang wargane nggih kathah. Iya. Kathah sing tresno. Heeh. Wong nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Malah matane mecicil. Wong kancane melok tanggapan ora oleh lho. Delok to. Tanggapan Mas. Dadi omong ki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu Nang piye? kene wis ora kaya wong liya. Ha. Kaya dulur dhewe. Iya to wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur nggo kira bayaran. Bateh dhewe kok. Walah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Lah jere keluarga dhewe. Yo keluarga Wis ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho. Iya ta? tegese gak ngono Mas. Lah piye? Maksude iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho Mas. Oh, pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Ya iya, lah modelmu kok kudu nyrekali wong lho nyapa lho kowe kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran kok. Duh, mikir bayaran terus to Mas. Mikir bayaran terus. Kuwi kancamu kuwi antarane dulur karo duit no abot duit kancamu. Kowe Jelas no kowe. lho, kowe kleru lho Mas. Lah kowe apa ora kleru? Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene rene bayarane teko kene kowe. Bosok kowe. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omongnya mbok sing biasa ngono lho. Ya kowe ngomong aku bak lho potonganmu dhewe kok ciduk.
Lah kan kok kena nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Iya. Mas Didik nyun sewu Mas Didik niki pendidikane tinggi lho. Napa? Pak Didik SPD. Oh, iya. Sarjana pendidikan nggih Mas. Sarjana pendidikan. Titel tinggi wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Kowe ndak ngomong dhewe ngono. Apa enek lagi temon ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Lho, lah anten gak masalah to Mas. Umume kan SN ngono kan. Iya. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Lho, ora apa-apa to Mas. Apa ya kleru Apa ya SPD terus dalang ya apa ya kleru. Apa gak oleh? Nak klirune iki mboten ning Heeh. kurang linier lah. Wah. Lambene. Wah, kelinci penuh. Ya mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok Jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ndak masalah wong dalange enak ya. Ya ora apa-apa Nggih. ora linear TPP-ne panggah cair. Nah, kuwi lho. Kowe iki omong linier wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linier Ora barang lho. masalah ki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat nggih? Siap. As ngoten mak empun. Sementing tiyang niku sehat sing utama, gitu. Kowe iki nyuwun sewu. Napa? Kowe iki ora wong Jawa asli ketoke kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lames-lames lambe karo sapa wae grapyak Lah semana. iki lho bedane kowe karo aku ning kono. Nek aku Apa? gak iso lamis to. Lho, wong Jawa kuwi ngono Mas, tembunge Abang-abang lambe. Abang-abang lambe. Kanggo ngeraketke. Nah, Abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran tak omongi. kok iso ketidakjujuran iki? Ya piye? iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono lin Mas siji wae reneng kok. Lampu abang yo reneng, aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nak neng kene sing beda siji. Apa? Suguhane nak neng kono-kono ki kan enek jajan, misale buah yo salah Iya. apa. Neng kene ki mau beda. Apa suguhane? Pencit. Yo kuwi sak yo jenenge. Sing Pelem nggone Pak Joko. Ya Pak Joko. Ini Pak kuwi- Joko. Pak Joko ki pemborong pencit kok suguhane pencit gundulmu amblekno. Lho, kok ngerti wae? Lho, Pak Joko ki pemborong pencit sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencit, perkara Pak Joko dodolan Pencit. pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko slamet ra dodol wedhus. Lah nyapa? Ndeleme Joko wedhus iku. Ya. Lho ngece. Lho kok ngecil lah jare Joko pencit. Joko pencit perkara Pak Joko dodolan Nun sewu, niki adicarane sedekah bumi nggih Pak nggih. sedekah bumi gundulmu no. Apa ta iki? Iki nyok iki. Wali matur Iki lho. lurus. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene. Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Napa? Wong maca ki dikei jarak, Mas. Aja kecedhaken, nek kecedhakan ora ketok. Lah. Piye wacane piye macane piye? Ayo Heh. menikah dengan Kowe iki cah kocluk trae kok iso. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene jadi lho. kasih Ya jarak. kasih jarak tapi kan Saking senenge nek awakmu karo aku to. heeh. Ora trimo penonton umum. Lah terus Kalau do tangi kabeh. Penonton saka alam barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono lho to. Wis, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh. Kowe rong duwe sapa-sapa. Oh iya. Ya iya, weh tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah aku nek kadung muni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no? Lho, piye to iki? Ya Lah mosok ngono hotel. Apuk sih. Ora ngono, saestu kula mboten ngertos, Mas. Oh, lah matane. Ora dikei info lah, tak kira ku ya Mula gedhong. kowe sak urunge ngomongi assalamualaikum salam. Iya. Assalamualaikum ya ahli kubur lho Ah, iya, ngono. iya. Lan ugi ingkang teng ndure kuburan lho. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iki Iya. pro karo kowe. Lah kowe golek dhewe kono. Ora masalah, wis peken kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho, To. Ya piye? Sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Buras sak menten kathahe. Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu iki digugah, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben opo bocah cilik turu kok kon gugah kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyauri berarti pro. Alah kuwi umum kok. Umum piye? Umum wong salam ya dijawab ya umum.
Cobi Bu, anu Bapak Ibu nyuwun suwantene jenengan nggih. Lek kula hae jenengan halo ngoten nggih. Alah angel iki. Angel piye? Lho, ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajan. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti enek campur tangane karo nggonmu ka lho. Ora ngono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Lho. Ketoke sakmono tok tapi kompak lho, to. Jajal. Halo. Iya bocah. Penak iki to. Wis nyauri bernada. Aku sing gregeten siji karo Darmaji lho. Darmaji sapa? Karo ngina ngene. Kaya kenal-kenal wae. Alah anggere tamu andara wis kok so. Lah modele ngece wong. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo nyauri. Sedaya halo. Isin dek. Tak bunuh diri ya. Apa kok cekak men pikiranku bunuh diri iki lho. Wong kok ora iso gawe wong ki menarik atine awake dhewe ki piye lho ngono. Ben wong-wong tertarik. Iya. Kowe duwe trike. Trike ada no. Carane piye? Penggabungan antara suara, gerak badan gesturnya, Iya. dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya. Hai, ngono. Dal. Kok kaya banci jembatan. Aku gelem apa ora? Kaya banci jembatan. Wis tak percaya aku. Ya, ayo matane dhewe kuwi. Mripate. Marahi malah mata-matane kancane iki lho kok. Mripate rada ya, anu senyum. Lambene buka. Sak teko kuping no. Ayo. Lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Lah, terus muni. Bapak-bapak. Cempe. Ora enak Angger pro yo ngene iki lho aku kuweting aku. Ora apa kono aja urusi sik. Dang. Ora diurusi piye ning kuping keri panas Saya tak dem-deme sik ya. Dem-dem ku lho botomu. Sabar pendemo sabar. Pendemo gundulmu no. Lho, kuwi demo lho, pengen ngerti lho. Kalau apa? Dang. Bapak-bapak, ibu-ibu. Halo. Ngene pamite jare ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene. Ngene jare tak berangkat ngaten lho, Pak. Ayah kerja ya. Pamane aku anake. Ayah kerja ya, Nak. Kerja ning kene bae. Ngene bojone ya kalumangan iki. Aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh. Dino iki pengen misuh aku. Losno. Asu iki. Gregeten aku kirek. Kirek mbek asu ya padha wae. Lah ya awake sak grup. Modelmu kok ngece wong. Nyuwun sewu menika dicerana nganten nggih. Sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah. Nggih. Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT. Mbak Ayu kalih Mas Agustina. Iki koclok iki bocah iki, Mas. Mbak Ayu Agustina. Nah, dadi siji to. Karo Mas Iman Hamdani. Iman po Imam? Iman Hamdani. Apik jenenge, Mas. Apik no. Ora kaya anakmu. Apa? Bocah cilik umur 2 tahun mbok jenengno Prundul ki apa? Lah kowe ora ngerti sejarah kok. Sejarahe apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to. Operasi apa? Operasi Kaisar gundulmu sesar. Yo sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Wong Jawa aja ninggal Jawane. Heeh. Jarene mbah-mbahku biyen, Pak. Heeh. Nek bojomu meteng le, aja nutupi bolongan apa wae. Lah, kula ki lali. Dadi nek bojone meteng ora oleh nutupi bolongan apa wae. Lailane ngoten, Nggih. Mas. Ha iki tikus kok riwari nang kamar, tak delok pojokane tak tutup ngono. Lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan. Wis sulit, wis nek ngedeni 6 minggu. Wah, dadi sik to ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu ki? Kuwi bojoku apa bojomu to? Bojomu. Lah ya kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bape ngedene 2 tahun, bape. Loh, tapi kuwi gak umum, Mas. Latihan bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Umpama tak umumno tak ngono lho. Ha bojoku ngomoten 6 dina gitu. Ayo Bu berusaha Bu. Heeh, berusaha ngono gak metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenakno Prundul aku ngono. Akhire metu. Lahir tapi bocah kan putih kaya Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok ning kok kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu. Lah ulu. Ula-ulun gundulmu no. Wis ireng.
krungu ndangdut kok tolak. Ya anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Kowe nyek polos potoke nyeplos iki gundulmu. Lah umume bocah cilik krungu musik. Le joget le. Anakku ya terus ngene lho. Kuwi gak ya. Anak iki krungu. Anake dodok Karo wong ora. Tapi lek anak niki parah Mas. parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, omongan sing sopan. Ya. Mboten anak niki. Wong bapake teko tek iki langsung anake muni ya, Mas. Piye anake Mas? Ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ini keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh-akeh to. Dongamu apa? Kanggo kaya nganteni muga-muga ndang cepet duwe momongan, gadah putra. Dadi putra sing sugih. Wis ngono to. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh-akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya niki jane bener, Mas. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kuwi malah urung patek penting, Mas. Rong pat lho. Sugih ora penting. Loh, sing penting iki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dek. Kowe kok ketok kabeh botohmu kabeh iki ketok. Botohku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta, ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora nek sing jawab. Oh pancen penting sugih kok. Ya penting. Lah jenengan pinter sugih no. Penting sugih napa pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Didik ki pinter SPD gelare. Korban kedua. Iso korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek Sugih sinden nek gak pinter. Lah Lah nggih. sakniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Ape dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hahe. Siluman gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koral nek Alvin. Ya kowe semen. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no. Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Kowe sugih sundul langit donyamu gedhe donyamu akeh. Yo. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki dihapusi sesuk aku jek duwe. Sugih kok. Piye Mas ki Mas, tulungi Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho. Maksudnya ki iwangi bantah ngono lho. Kowe Ayo, nek pinter tok ora sugih tok ora pinter, Nggih. ora iso ngelola dhuwitmu, suwe-suwe dhuwitmu entek, melarat. Ah, kan suwe, iya ta? Iya. Enek kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso mbegetak taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Lho. Bocah iki kok kemelelet dina iki kowe. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah. Sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora Lho, kuwi kowe anakmu. lah anakmu mau sekolahno mben piye? Ya mben padha karo kancane ngono tok. Esuk enek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja pinter, yang penting sugih. Pak Modin, tulungi Pak Modin. Mbok dongak. Iya. Los wis kualan kowe. Kowe ketake kesurupan kowe. Surupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti enek pepatah mengatakan, Pepatah apa? tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau ngantek tekan Cina. Omonganmu lho wis keduren. Lah kowe teko kandangan nang Google Map. Lah kok teko Cina? Kowe nak takok piye? Kamu kok basa Cina kae langsung wae wo. Ya ta? Keminter. Tulungi ya Mas, aku Mas. Wong manfaat ki justru wong sugih. Manfaatnya apa? Upama iki ning gene desa Kademen. Kademen gundul mono. Kandangan. Desane Mas, Kasreman, Lah, kecamatan iya. kandangan. Kasreman nek kademen piye to kowe? Kasreman. Kasreman. Enek masjid urung dadi. Iya. Muga aku sugih. Ha. Tak sumbang dadi. Perkara ki wong Manfaat sugih. lho, ngono. Duitmu akeh mau sumbang. Iya no, omahmu urung keramikan. Iya. Bojomu tak keramik. Lho bojo kok dikeramik tak tapuk lho kowe. Anu, omahmu tak Anggap keramik. bojoku iki lantai omah kok piye kok iso. Wong sugih mampu lho. Berarti kados bulurah iki. Hah? Duwe acara apa kuwi kok danane kurang. Yo, Mau sumbang. sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya no, sugih. Lah nek wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa, sugih ae. Nggih Mas nggih. Dadi aku ora usah TF gak apa-apa Ora usah ya. TF Mas, wis sugih kok Aman. wis. Tarono ndak sugih ki lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan isih upama.
Ora jere bulurah pe mbok sumbang. Lah kan upama. Kalau bulurah dak sumbang. Mboten bulurah menangan. Wedi. Wedi piye bosokno kene keter bayaran kok. Nggih Mas Didi. Heeh. Ingkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen. Yo kaken-kaken nenen-nenen gundulmu aplekno koso. Kowe iki piye to koso? Lah apa to? Kaken-kaken lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen iki apa nyocop mbokmu to piye koso? Iki lambene angger jebles ya, Mas. Lambene kok jebles. Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi nenen-nenen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya ora. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih, bejo. Allahumma amin niki lho penting. Enggal-enggalo diparingi momongan. Nggih, mungkin nak suwi mboten kada momongan nggen kula mawon. Awakmu nganu to pengobatan terapi to saiki. Insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piye ambre wong ndangake duwe anak ngono iso? Oh, iso lho tangga kowe 8 taun gung di anak. Tak kei syarat sarana. Mara nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng to. Lah, iki ketoke sing lakoni awakmu ketok iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. Heeh no. Pelakune mesti kowe. Mas ting nginep ki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben ndagake meteng? Gampang. Apa? Sing pertama dengan cara medis, Heeh. ada cara alternatif. Loro. Nek secara medis ki piye? Medis ki ya konsultasi nang kedokteran. Oh. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan Nggih. penyubur. Lah, ngono Dicek lho. kandungane. Kuwi nek medis. Medis. Lah nek secara alternatif, Alternatif bisa diurutno. oh dipijet Aja lho. nganggo minyak. Alah, Pijet terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Ben subur. Alah ora masuk. Lah maksudnya diurutno ki piye? Diurutno, kowe sik apa dalange sik, apa aku sik kenek, sing dingko lagi endi sing nepaki. Lah insyaallah meteng to. Lho, Ngono lho. kuwi gak bojo dinggi bancaan to Mas kuwi. Lah ya kok diurut iki kok pocrok kok. Diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat tenan kowe iki. Anak ki minangka hayate rumah tangga. Oh iya tapi diratani wong akeh celuk. Lah iya. Lambemu. Ora apik. Ayo nyanyi kanggo ngantene. Kok moh piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Heeh. Nggih suka parisuka dalu Iya. niki menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bulurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih. Mbak Ayu kalih Mas Iman. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ora trima kalau Ya ora botomu. trima lho, kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo, Suarane penak no kok. kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Jack 1 2. Wah. Enak. Isone napa niki? Sidar koso. Sida rekoso gundulmu ngono kok. Son kok sida rekoso. Jack 1 2. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Nyah. Selamat menikmati yang ada. Endi? Kok endi begitu? Ada yo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, Kah. belimbing, Ing. dan juga ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Eko kok jer ki eko potole. Eko syariah, Mas. Eko ini sopan no. Sari ae kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Ndek kita tuwapuk lho iki sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho Mas. Sepurane kok, so. latah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwu. Telusur. Sapa wo? Iya. Aku njogo lah kok ngono wo. Tapi ya ora masalah wong perkara wo. Lho kok mbok baleni iki omong cara gak boleh. Oh, iya. Ayo langsung tak siarkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah ki malah medeni. Nyapa to?
Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang nganteni. Baik, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Jo. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berikut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Piye? Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Co. Yo kita kasih lemparan batu batako, Co. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng? Saya tak ada isak. Gak boleh. Fanku. Fanmu kuwi. Waduh kayak kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng seneng ning. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Ki nek desel tok seneng kok. Yo Cak Komet, sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo siap. Siapa ya sepote Mas ki? Yo Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh kok apa iya iki lho sing cethone piye kok yo ngono to. Anu, istri Saleha sak pira Mas? Ah iki lho sip. Setiap keindahan. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri saleha. Perhiasan besok ngono kok jere ayah kerja. Wis to bahas anak kowe aku izin jane kok. Anak ning omah mbok. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Penmu Mas. Everybody go. Iki jenenge bangga krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakili kowe kok ya. Tapi penak suaramu Mas. Oh gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye-piye sing paling penting kuwi istri soleha. Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi. Tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyuwun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Roma Ya nggih Irama. pas persis kalih Bang Haji Roma Irama ku sami suarane. Karakter suarane padha. Roma Irama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Roma Irama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritane tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga
Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyiksa kancane? Lah ngene musik kok kowe bingung Lah lho. karepku garingan ben aku ngempasno kono lho, Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Ya, kendang kaya kudanan. Kancen kendange bar kena udan kok. Takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara ngono. Wih, berarti kowe iso kabeh lagu ki. Insyaallah. Wih. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur ya nek. Ada. Piye kuwi? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh iya. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bokong. Bohong kok bokong kita. Wah, aku pilek lho marai. Bohong kok bokong. Bohong. Bohong. Ya, krungumu apa? Krungku bokong. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok iso. Aku suwi ra pedhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lah iki sesuai teng daleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah, Nek misale Bu Lurah temane pembangunan desa ngono ya nek. enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, balai Kok desa. ya iso? Mau dibuat joglo atau biasa, terserah puluranya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Tawur piye kadung penak lho. Lah kok lagu kok pembangunan. Lho, nyatane yo pas penak lho. Yo kudu Lah, misale neh lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak, becak tak kandhani mung laku. Sik to, Pak, sik to, Pak. Sik to. Kendaraan to. Niki mentok iki. Kuwi mentok iki, Lek. Becak, Kuwi mentok. becak, becak. Wolah, Kuwi lagune cacilik mentok. Mentok ya, Mbak. Mentok, Mentok kandhane. Mentok kuwi lagune. becak, becak tak kandhani. Kowe mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to Sok lambemu. mentok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu iki PN ra masalah. Yo, Tenan. disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadhok kowe. Ora mbadok tuh, boleh melok tangga. Lagu sing temane sing menceritakan tentang banci, geblak kowe ra iso kowe. Iso Lagu banci ra enek lho. enek Piye lagune? Deni Canan. Dene Canan tau nyiptakno lagu banci ya, Mas. Urung tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarakno Rono ya nyantol. Rono ya ra nyantol. Lambemu kok. Lho kuwi ganggu lho nek aku banci. Iki gak enak teko dinti kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksudnya ayo ditanjake, Heeh. dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alas swara to? Iya. Alas swara ta. Yo, lah apa njalukmu? Yen joget bar. Yo. Met kok met. Apa, Dik? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye Mau jadwale? tak gawe nomah dhewe-dhewe. Mbok gawe nama dhewe-dhewe. Senin aku nomah kene. Senin Ini nang kene Santi. iki. Selasa, Iki. Rere. Rebu, Rebo, Kemis, Kemis, Jumat. Jemah. Ngono. Setu. Satu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki Iki 6 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Tak jadwal. Santi iki. Senin, Senin. Rere. Selasa aku nomah kene. Susi. Susi, Rebu, Rebo. Iki Kemis, Wiwin. Kemis. Lah iki Mbak Inces Jumat. Boleh. Jemah. Heeh. Lah kae setu. Satu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae le bojomu sijine kae. Alah, setu aku menyang ya bongko no aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Ambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iki iso glegek nek apik to.
Ditanjake Ah, ingkang ah, pundi wes. riyen Mas iki? Monggo manut. Apa Susi kena. Oh, nggih Mbak Susi, ya. Heeh. Ya katuran jumeneng menika wonten Diajeng Ayu Susi!